Kitab Ulang Bebasan bab 3 ayat ingkang setunggal ngantos 3 gangsal. He anakku, aja lali marang piwulangku, sarta atimu ngopenono saking pepakonku. Amarga umur dawa lan urip nganti tuwa, apa tini katentreman bakal kawuwuhake marang kowe. Katresnan lan kastyan muga aja nganti ninggal kowe. Iku kalungna ing gulumu, cateten ana ing papaning atimu. Temah kowe bakal oleh sih lan dadi kajen ana ing ngarsane Gusti Allah lan ana ing ngarepe manungsa. Kumandela marang Pangeran Yewah klawan gumolonging atimu, lan aja sumendhe marang pangertenmu dhewe. Ing salaku-lakumu ngakonono panjenengane, temah panjenengane bakal nglencengake dalanmu. Aja rumangsa pinter dhewe, wedi lan asiya marang Sang Yewah lan ngedohono piyala. Iku kang bakal marasake awakmu sarta nyegerake balung-balungmu. Pangeran Yewah luhurna kelawan bandamu lan srana kawitaning sakae pametumu. Temah lumbungmu bakal dikebaki nganti luber lan pamipitanmu luber anggure. He anakku, aja nampik marang pamertine Sang Yewah lan aja bosen marang pepengete. Awitine Pangeran Yewah iku matrapi sapa wong kang disihi, ya kaya bapa anggone matrapi marang anak kang ditresnani. Rahayu wong kang tampa kawicaksanan, wong kang oleh kapinteran, awitine oleh-olehane kawicaksanan iku ngluwi oleh-olehane salaka lan pikolei ngungkuli emas. Ajine ngluwi raja peni, apa wae kang kok karepake ora bisa madani. Tangane tengen gegem umur dawa, kang kiwa nyekel kasugihan lan kaurmatan. Dalane iku kebak kabegjan lan sakai lurunge anane mung tentrem. Iku dadi wit panguripan tumrap wong kang padha nyekel. Sarta kang padha gondelan iku kaaranan begja. Kelawan kawicaksanan Sang Yewah anggone nalesi bumi sarta anggone netepake langit kelawan pangerten. Marga saka kawasisane Gusti Allah, banyuning segara dipencarake lan mendung netesake embun. He anakku, panglimbang lan kawicaksanan aja nganti sumingkir saka ing ngarepmu. Iku simpenen, iku bakal dadi uripe nyawamu lan minangka rerenggane gulumu. Lakumu ana ing dalanmu bakal slamet lan sikilmu ora bakal kesandung. Sakmangsa kowe turon bakal ora kaget, nanging bisa leyeh-leyeh lan turu kepenak. Aja wedi marang pagiris kang tekani dadakan, utawa marang karusakane wong duraka sakmangsa nekani. Awit dene Sang Yewah kang bakal dadi andel-andelmu lan kang bakal rumeksa marang sikilmu supaya aja nganti kejiret. Aja nggondheli kabecikan marang wong kang wenang nampani, mongko kowe bisa tumindak mangkono. Kowe aja nyelathoni pepadamu, lunga lan baliya, sesuk bakal ndak wenehi. Mongko nyatane kowe duwe apa kang dijaluk. Aja ngrancang gawe piyala marang pepadamu, awit anggone tetunggalan karo kowe tanpa sangga runggi. Aja padu karo wong tanpa sebab, menawa ora nandukake piyala marang kowe. Aja meri marang wong kang ambeksya lan aja milih dalane,
senadyan mung siji wae kang kok pilih. Awit dene wong kang laku nasar iku nista tumrap Sang Hyang, nanging karo wong kang temen pasrawungane raket. Omahe wong duraka iku kanggonan laknate Sang Hyang, nanging panggonane wong mursid diberkahi. Para wong ambek memaya iku dipoyoki dening panjenengane, nanging para wong kang andhap asor iku dikasihi. Wong wicaksana bakal oleh warisan kahormatan, nanging wong punggung bakal tampa pamoyo.